keluar dulu ya. Masih satu dike. Udah dulu. Abang-abang gendera wondo ngetan siti kuburan baye mati abang go tanda moto wajah kupur go golek duwe Bikin apa to banyak. Kenapa? Kenapa? Napa to kowe ijane, Des? Heeh. Ya oh, rokok apa ta kuwi? Rokoke apa? Kayak. Yo. Piye, Met? Yo. Wes. Ojo sembarangan. Yo, aku tak Super lah
Nyak ganti nek kancane plentung iki. Oh, apa? Sesuk tulisi kene iki no smoking. No smoking. Jare sampean mau saka wetan. Kuatan di. Aku saka wetan tetep ampuh ngono to sampean mau. Tut. Loro sikile ya. Biasane oh Mas. Heeh, ayo salam saya. Yo, salah. Iki kok larone pirang-pirang to iki? Niku sponsor. Sponsornya laron. Iya. Lah iya. Sesuk mancing. Besok mancing. Lompokno cokote Bojo temu. muring tinggal mancing. Ora apa-apa bojoku muring. Sing penting tata mancing. Besok esok bakal Weh. Oh, po sampean nek arep bojone ngono kuwi po. Lah iya. Wah teman-teman kok. Penting mancing ngono. Sing penting mancing. Jajal teruske lagune teruske. Yo, terus Oh, meneh. nah. Yo, Mancing. ayo. Ora iso. Sore. Apa meneh kuwi? Napa arisan apa napa? Jajal, takoni met. Apa ibu PKK ya? Piye? Aku apa sapa? Yo, Heeh. Tekak sore-sore. sore. Drojogan. Grojogan. Piye? Disalam dikit Wendes, disalam dikit. Grojogan. Ya kurang kompak kok, kurang kompak. Sing kompak. Bareng, Ayo. bareng. Ayo Des. Oh iki. Mulai to, mulai Jajal. to. Rono kae. Mubeng. Ayo. Piye? Kudune awak dhewe ngene. Kudune awak dhewe. Edan. Kalian ini tidak untuk bersatu. Tidak bersatu. Oh. Kenapa? Menging ngono. Ayo, Wing, kene awak dhewe munggah kene. Ora nyotok. Sopan ora? Ora apa-apa. Ayo. Cik. Nah, Napa? tak pateni. Heeh. Nah, kan ini kene seru ya, Mat. Heeh. Lah iya. Alah. Anu kuliah-kuliah barang ngono. Awak dhewe ning kene yo alhamdulillah dijukae masyarakat kene, Mat. Grojogan kene, Mat. Tambah rezekine sehat selalu ya, Mat ya. Heeh. Awak dhewe yo mau ketemu sesepuh dhewe. Sapa? Pak Teguh ngono nanti. Pak Teguh. Lah iya. Wis ning kono kita Pak. Koyone nang kono kuwi mau. Lah iya. Ilang. Lah iya wis. Guyub rukun kabeh do ning kene ya bolong. Lah iya. Saiki alhamdulillah bibite tambah enom tuwek. Tuwek mburi tuwek. Di Buri tuwa. tuwek, iki tuwek. Oh, urung kuwi ndro bojo kok. Mosok? Heeh. Ini kok lupane wis plotrok. Lah. Kok ngono? Iya. Heeh. Termasuk gak apa-apa, Mat ya. Ora apa. Ya termasuk kowe kuwi barang. Ora payu. Alah, aja ngece Mas Doni. Ora wong kowe iki Lek kok lek Doni wingi, kowe ngerti ora? apa? Nge-quit Rene kiye. Iya. Kakon Sherlock. Heeh. Lek Don Sherlock, aku gek ning dalan beb. Beb. Tenane ora kuwi. Alah, Sesuk aku wedi lho. Lek Nur. Heeh. Iku kono perempatan Menggo, aku mah ngiri. Goblok ade kok. Lah ya sing penting menggo. Tekan ngendi makae? Apa? Tekan ngendi? Sawah-sawah ngono. Heeh to. Lah kowe iso kan kebon yo wis. Heeh. Mah timbane nampleki laron marweno. Ayo. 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 Oh, apa? Ada bahasa Inggris. Bahasa Inggris. What afternoon holiday. Wah, iya. Ya. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Tak sentil aku tak tahu namanya pensil. Lah kae opo kok bulat-bulat kalah kobong. Kae cumi diobong-obong tekane gosong.
kobong-kobong Dar dar dar. Sik. Kok ono dodore barang to? Sik, mosok njebluke ning ngisor sik. Lo masa depanku iki bro. Terus saya. Nah. Waktuku tolong. Alah. Aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku kira pistol, hingga taunya lah pistol. Tembak. Dar dar dar. Ya. Dar dar dar. Dar. Keras to. Rasakno. Weh, Aku ngandel ngisor gak jase. lah mosok tak nganu ngisor ya ora. Tembak. Dar dar dar. Ayo. Napa? Tembak. Des, Ades. Weh, Jare nggo namu ning ngisor ya ono ndase iki. ayo ono. Heeh to. Mosok Ayo, wong tua-tua mah nginjeng. Di si wong tuwa ndi, Des? Lah iya, iki wong. mangano Andes ngisore ngene iki lho. Ayo, direp kirana. Ayo bang bos, lagune yo. Apa? Ayo, apa ayo. Tak sulingane. Ayo. Kene tak gejengke mike, kene, mike tak gejengke. Iso kowe. Yo, samarku nek krowak suling kuwe. Kene ra muni. Mosok ora muni. Oh, seto. Sik, tenan to, Jan. Mako bangau ngono. Rowok. Iso apa ora? Alah. Mas Nur, kok nek nyuling kuwi to, idune mlumpuk ning kono Sik. kuwi. Untumu diundur esek iso. Yo. Des, kowe nek rasa nggo suling malah iso jajal. Yo. Nah, beleni. Ayo. Nah, beleni. Wes, awak dhewe yang juga sik laron. Awak joget. Joget. Madep maju yo. One, two, three, go. Kanan kiri tiga. One, two, three, go. Ala komen kere bodoh. 1000 atau digoyang. Iwo. Bang, ayo bang. Egal. Makin Sampai bawah. Aku mau berjumpa denganmu. Wiki. Wes. Yo, digoyang dikit. Ayo bro konco ngawaruwono rukune Islam yo iku limo sahadat rukun kang siji suwa kelawan kaji kau pensidone lakoni salah kabeh tenune payeroyana opo kepakoso kalau kami apa selalu kami sudah terang asal jauh Gusti Pangeran ayo prakoso ngawaruwono rukune sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan lagi Kok mandek dhewe piye tukang kendange kuwi? Ora apa-apa. Ya karang dagelan iki ngono kuwi.
Heeh. Ayo. Oke. Anda lagake ora ngerti nek ngono kuwi. Heeh. Iya. Ora kaget. Ayo, ayo. Malah nopo tuh. Arek melu-melu. Tegun nono widonono tak anteni ing pucu ing tresno malong nang kebabasane mong katon liramu wae nangis satrone ngatu foto ni janji janji aku kan setia satu tak. Siap ke? Ayo Des. Yo, marep no. Marep. Marep ngendi? Mbuh. Marep bakul sing kobongan mau. Hah? Ora karep-karepmu piye to ora roh. Ambo. Halo, halo. Halo. Marep ndi, Lek? Arep-arep Bang, ayo. Arep-arepan. Yo. Ngopo gubrak gubuk. Pateke kobol-kobol. Lakune cukup kibrut. Ngono. Ya, arep-arep Bang. Ayo lagune apa? Ngelak. Wajib ngahin lanang wadon luru ngelmu. Wajib ngahin lanang wadon luru
Sang Dewi katon lama lambi hamba barwangi semi alung kembane melati dasar bulane dadari wong ayu satya rumaksa Ada depan, yo ada depan. Kayak atraksi apa kayak menungso. Iya. Kowe iki atraksi apa ta, Des? Ayo, Anda sedang beraksi. Yuk, yuk, tok, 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 tok. Yo. Oh, nek atraksi selawati. Salatullah salamullah ngalatoha rasulillah. Salatullah salamullah ngalayati alhamdulillah. Salatullah salamullah ngalatoha rasulillah. Salatullah salamullah alayasi nabiillah. Tawakal nabi Ora Des. Wis ora sida sekti kok kowe. Ayo, Met, kuwi nek sing jengile kuwi ilang lah ya sesuk ora iso golek dhuwit to Dik to. Yo, salatullah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawakkalna bi dzikrillah.
ki arep ojo jeblok ngene. Cilik pamerke. Jarap atraksi meneh. Yo. Yo. Salatullah. Iya, ala toha rasulillah. Salatullah salamullah. Des. Kowe iki tak kira iki arep balik jungkir jebule kok nang ngono wae. Wis. Hei. Wong tiwas wis dikepoki karo penonton kok malah ngono. Penonton ki wis do nunggu. Oh, saya komet. Oh, komen. Salatullah. Yuk, yuk, Andes. Wis. Aku sebel dong kowe aku. Diteni le, Diteni jitelet ngono ya. Balik malah. jungkir ben loro malah ora balik jungkir. Napa? Kayak. Napa met? Piye? Piye met? Duripke dikek, Met. Iya. Kayak tulung duripke mike. Iya. Mike duripke tulung. Wiles. Paroni. Mike duripke kembokan. Yes. Mike kan duripke. Yes. Afternoon. Oh wes. Holiday. Holiday pau. Yo. Iki sange pundi? ngono wae. Assalamualaikum. Ngono. Atuk. Oh dadi. Dadi. Nyuwun apa? Nyuwun apa? Takoni Nyuwun jelok apa? Nyuwun apa? Apa? Ayo semua wae. Hah? Sing ora Ora ndelok apa ya cetok kok. apa sing cetok? Wes mau. Walah. Angel. Yus, dudurke rene, Met. Nek angel dudurke rene welek. Ben jogetan iki. Yo mundur dikek. Apa kuwi? Kok mah ngantil barang iki piye? Demen ngendi sing ngantil barang iki? Oh ya. Mas panitia niki kursine mangke dicuci sing bersih nggih. Nggih. Rada nempak blalur-blalur ya. Nggih. Oh ya, rada terak sithik yo, kono terak. Heeh. Aja ambang-ambungan. Ayo. Salatullah salam. Aku wis ngono nek. Yo, papan ato dikit deh. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum ya billah ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum ya billah ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum ya billah ilahi. Iya. Nah, Iya.
Lanjut. Ya Erpati rote rote kembang. Awangine mocamu batu bilang. Oto siro mengabeno. Diturunkan uwe pangeran. Rote rote kembang. Wangine muter muter kutingan. Oto siro mengabeno. Diturunkan uwe Subur latihan. Yo, ada buka. Warungnya dibuka, ditoto-teto cakire. Makan rebut, makan udang putih. Makan rebut-rebut, manis-manis melayani. Kesel bareng ngepondro, nasir ora bisa gawa. selfie jebule ngelak. Tak kira iki lak ya arep moto tenan to ya Kowe Mas iki Nur. ngertemu selfie jebule ngelak. Jebule iki Lah. lho lho. Astagfirullah. Edan. Gantengnya, adik gandes, gantengnya. Tak kintung tak kintung, tak kintung tak kintung, tak kintung, tak kintung, tak ting.
eh, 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 eh. Oh, anyanyi, Andes, anyanyi. Heeh. Antu tiramu. Nyanyi gue iki. Nyanyi. Apa? Berubah warnanya. Yang apik oh. Aku iki. Tukang dambel. Nyanyi apa, Mat? Sedalan-dalan. Yo, jreng, siap. Duar. Jreng. Greng ning Kowe arep nyanyi apa? Dek lungaku ratagas citra aku drame tek dung dung tek dung dung gejek tek gejek tek nung nung tak tung cak cak tak tung ya Allah. Bersama campur film Indonesia. Goyang aja nih. Terus ngomong Agus Lirangmu. Aku lu ngomong kerja. Ora golek wanita liya dirungakno le. Iya pancen treno anggap ra ono gunane aku ra kusiyo lan aku ra ayo ayo Lunga amung golek rejeki. aku lunga monggo lek rejeki ora mudeng kok kancane Dek ngono malah ana apa ngono ta Ora apa-apa. ora apa-apa lagene apa wis rampung urut iki Aku pemuda. kita pemuda esap Indonesia ayo iki bakul sulinge ndi to iki lho ilang hah ayo sulinge lunga sungine ilang hah Suline nggih kepiye jalan-jalan. iki jalan-jalan Oh, aku ngerti Apa? mesti lek Nurki geser Bisa. lek Nur Kayak lho, pipis wah, aku gua lo pipis lo Iya gua udah kebelet nih Des. iya ada lo Masa kebelet gua nggak ditokin apa? apa ya lo ada gua tadi minum teh gedul Di mana? Di di mana? sono Di sono. iya tadi kan gua ya minumnya teh gedul Heeh. bangunnya nunggu penter Oh, gitu terus dan gue lo itu nyeblok gitu nyeblok-nyeblok di mana? ya itu di sono Pondok Jakarta nek penter barang. oh no lah lo orang mana lo Oh, panas kentang-kentang. ya lo orang mana lo Gua Jawa, Bro. lah bisa bahasa Indonesia lo Enggak bisa. lo kotlok lah Ngoclok-ngoclok nongan san. lah iya udah oh iya lo Udah. habis pipis bang berapa bang 2000 bang Masa keset-keset, Bang? iya itu Tingnya belum dibedakin. iya itu kobol iya Kobol-kobol. iya mas Yo, lanjut ke ya. iya Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ikatlah kapak kekuatan kita. Mari bekerja bersama-sama, mendukung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, kita bisa unggul derajatnya. Di dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bersama seluruhnya kita pemuda Islam Indonesia. Ingatlah kepada Tuhan
Seto. Ana maneh polahe wong Purbalingga